sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tis sonya tengah wengi lumrang gantaning puspita karengwaning putyanira sang dicoro brengeng lir swaraning madu prongto manungsum sarining kembang bocah bajang sireping sang wangarka gumantos sing dalu jroning ratri datan wonten ingkang cinarita amung sang Hyang Pratanggapati ing jemedhul saking Brangwetan parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya wis dipitatas sing kamantian dewasane neng naganti kang kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamendo tete kalapa sumawar warcita anggara kota Buddha Maeswaraspati mintuna eka twitri catur panca sapta hasta astana dasa Goro-goro ing jagat ing pakliran sakit mung rumati midilira parpat kuna kawan kilura Semara Gareng Petrus mauna kelura Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ngara romba alon arire
gara-gara rek. Gara-gara. Banter tenan iki mau. Heeh.
Gara-gara Kang. Gara-gara Ujupe apa Kang? ujupe ulang tahun PKWL Sing kepira? yang ketiga. Yang diselenggarakan di Pendopo Jodipati. ya yang berletak di Apa? Ya di Gayam. ya Gayam ngendi? Argosari. Gayam Kulon. Gayam Kulon, Argosari, Sedayu, Bantul. Sedayu, Bantul. PKWL iki apa reng? PKWL iki peduli kasih warga laras. Wo. Peduli kasih warga laras. Saben taune kagungan kersa wayangan ya, Gong. Harapanmu apa lek aku PKWL? Harapanku ki mugi-mugi ditanggap malih. Amin. Terus pokoke ki padha mau nggon lembukan doa terbaik yang terbaik pokoke. Iya, iya. Nek kowe apa? Nah, aku ya muga-muga yang jaya. Mugi jaya. Sedaya anggota PKWL iki pinaringan sehat bagas waras. Tambah solid, tambah guyub Tambah solid, rukun. amin. Lancar rezekine ya, Ren. Amin. Sing nyemek-nyemek sik ya. Sing nyemek-nyemek sik karo minangkani pamundutan iki mau. Pamundutan neruske nggon lembukan mau sing durung dipinangkane. Sing nyemek-nyemek sik karo dinggo leren kanca-kanca warga laras. Ket mau wis dombreng-dombreng wis aminor barang iki. Wah iki isih dikancani Mbak Lintang Kairo. Isih masih ditemani. Tak madhep kono ya anakku nek nu. Kae wis diesemi. Heeh. Aku menang nyawang kok, Truk. Iya. Ora apa-apa. Apa arep rombak anting moh. Aja Kaya nganu. wis ana sing duwe saiki aja. Saiki bareng bar menikah kok terus lengane saka-saka. Jan limet rekol ya. Karang dadi ibu rumah tangga iki direwangi tiba ning kamar mandi barang kok. Jaluk apa reng? Minangkani pamundutan iki mau. Apa? Ana sinom. Sinom Parijata sing nekar sapa? Mbak Ayu. Iki mat banget iki. Mbak Ayu Purwalestari. iya pelok apa slendro? Slendro wae. Slendro wae. Iya. Nolak. Monggo Mbak Ayu. Mbak Ayu kok. Aku arep muni Mbak Watu ngono. Leru. Kok sike? Urung to? Sabar. Sabar. Iya.
Yuk. Sembah nuwun Mbak Ayu. Jian mat. Heeh ya, Truk. Wis. Arep apa, Gong? Aku sing nampari Jotho. Wis po. Kowe wis. Kowe mau HP-mu ana apa pamundutan sing urung dipinangkani ta? Wah, niki lho ana meneh sawer 250 dari Mbak Linda Singapura. Oh iya. Nyuwun tembang kadung tresno Mbak Ayu. Lho, matur nuwun semangat Mas Gading dan Mas Gadang. Lho kok Mas Gading kabeh iki semangat Mas Gading dan Mas Gading. Loh. Nggih. Lah iki sing siji request kadung tresno Mbak Ayu, sing sijine duet lho padha lagune kadung tresno kabeh. Wis kadung tresno kabeh wis piye? Aku piye aku ya mung manut. Manut dadane siji wae, sapa? Ndang. Ayo. Ayo. Didum. Didum wae, Sing didum. dereng. Bu Neti, Wahyu. Heeh, mae, terus mae. Bu Watu. Watu. Kok Bu Watu? Wis to, percaya to. Mbak Antel ora iki anu Mbak Antel. Sopo kuwi mau? Wah, aku wis ping 3. Yo. Aku wis ping 3. Yahene kok wis ping 3. Wis yahene ka mongko. Boros. Yo, sapa Ding? Aku mau anu mae karo Bu Wahyu. Oh ya. Nanti Jumeneng ora? Ya apike iki. Nek jumeneng dompo iki kok. Hah? Lho justru apike enggak ngono kuwi. Iya. Hiburan. Hibur. Heeh, dijumenengke ya. Ya wis jumeneng. Ya dijumenengke, disepoti apa ora? Ya sepoti no. Ngomong dhewe disauri dhewe. Ayo apa lah ngene ket mau kok wisan ngomong dhewe sauri dhewe iki. Monggo Bu Wahyu, Bu Neti. Mae. Heeh, disepoti kanca-kanca, disepoti. Duk duk cek. Dalu Bu Ayu Bu Neti. Sugeng dalu. Oh sugeng ngenjak. Oh iya. Wis esuk eter. Esuk. Heeh. Lali.
Pripun Mas? Menangani pamundutan Saking Saking sinten? saking Mbak Linda Singapura. nah, Nggih. nyuwun kadung tresna Mohon menika. kadung tresna sampun wareng nyawer 250.000. Kuwi kas apa ora? Kas. Kas no. Kabeh kas pokoke. Panase ra jamane iki. Heeh. Monggo Bu. Nggih. Langsung napa di Dibawane Oh, langsung ke ya. Apa-apa kuwi kudu dibawane. Mak. Ayo, Mak. Mak sik apa? Sapa? Oh, Mak Oh, Mak monggo Mak Kok aku? Ayo, Mak. Rena wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra ayo Bu kayung yon marang slirane Madang Mas Bim. Madang. tansah kumawanging netra jero ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah lara Nggih. Tepuk tangan. Nggih. Monggo Bu. Monggo. Lamat wis katon tejane yen prangkatan mencara aduh wirakane sinawangan ambos yen basang putih
Bu Wahyu, Bu Neti. Le do joget kaya senam. Ora dombo to? Dombo ora? Wis ora dompo e. Lumayan ya. Kono mau sono apa kono mau? Kene isih enek Liwung Budhe Prastiwi. Terus lali janjine. Lali janjine. Terus lali janjine mau wis ya. Wis. Roro Jonggrang, Pak Nes, iki musuhe sapa? Ya sing bar madang, Truk. Heeh. Heeh. Roro Jonggrang ki sing bar madang. Karo sing ket mau madang. Wah, cocok jane iki. Jane ya ora apa-apa ya. Loro kudu ana duwete. Mas Bimaris karo Mbak Anting. Apal. Malah padu. Madho padu piye to iki? Ya wis Mbak Agnes. Mbak Anting ora apal kok. Karo sapa? Karo Mas Bimaris. Lah iya. Sebar maem kok. Ya aku ki ngono dhuwit sing aku ya ora apal lho iki. Boleh men bapak catetan. Iki ana catetane to. Ana ning Google ki akeh aku nulis lagu Roro Jonggrang lirik. Nah,
Ngomong jedul pisan. Lirik. Nah, Lintang. Apa? Lintang Kairo. Heeh ya. Karo kowe dhewe. Lah aku ya blas. Padha ya wae. Padha. Ayo iki mau aja lamis. Oh. Ayo loro jonggrang sik kowe mau. Ajare kowe ora apal. Lah ya wedok karo wedok ya ora masalah. Kowe le duet. Oh iya. Oh, aning Roro Jonggrang karo Bandung. Hah? Oh, Wah, nggih. Pak Digino. Oh, nggih, Pak Wah. De. Kali Mbak Agnes berarti, gitu. Kali Mbak Agnes. Oh. Monggo, Pak De. Ling iki ora oleh apa-apa wong diayahi dhewe. Komat bleh-bleh. Heeh. Sidora iki. Sido. Akene. Moga Aku Mbak ono Nes. kuwi kok. Pak Digino. Nggih. Kowe sepoti. Disepoti no, disepoti. Heeh, sepoti. Ketoprakan. Ketoprane. Sugeng enjang Bapak. Sugeng enjang kenduk ayu Lintang. Alhamdulillah. Duetipun Roro Jonggrang bertiga nggih, Pak? Ora apa-apa, loro malah biyen apik. Aja lali nduk sopi tanggal 7 gitu dilingkari. Oh, tanggal tuh. Tahun 2026. Oh, tahun 2026. Ya ampun, nggih. Nancani anak Mas Gading. Terima kasih Bapak, insya Allah. Cek tahun 2025 wis dikon ngungkeri lho, Mbak. 26. 2026 iya, atau 2025? Oh iya 2026. Nggih, Roro Jonggrang. Heeh. Sing siji Roro Jonggrang, sing siji mbane kuwi. Sisi recong. Dalam? Oh, langsung mawon nggih. Oke. Oke. Sragenan nggih. Monggo. Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumangka barang iki kanggo kudurung rampung film mati kang Mas Prabu kepala kang wis sedo kabeh kono tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya
Aku duwe aji sakti pandawasa Nyuwun tak turuti pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran baparan ora ngerti Bandung lanange jagat putra ratu panggih Prabu Damar Maulya aku duwe aji sakti pandawasa Jonggrang payuwunmu tak turuti. Terima kasih Mbak Berdikari. Sampun dueti. Sebangun Mbak Agnes. Injih. Nah, Matur iki. sembahun. Oke, saya juga sudah. Sekedap. Niki tesih wau niku enten anu. Aja lamis. Aja lame terus mau ana sinom gandrung. Wis po? Wis sinom gandrung. Oh ya wis. Ah, Berarti wis. aja lamis. Heeh, aja lamis. Iso ana apa meneh mau? Lewung. Lewung. Terus ana apa meneh? Aja lamis lewong. Kalih napa? Apa dideleki ngono aku entek kok meng kuwi kok. Ampun. Oh, sampun. Ora ana gala-gala apa? Oh. Ya wis nek ora. Wis ora enak. Favorit e. Sip tenan wis ngene gala-gala. Yang mana dulu, Mas? Oh, Ini. duet riyen. Yang Duet riyen. Oh. Ya sak Aja lamis. kamat sak isa-isane ya. Ah, karo anu Ding, aku kok di angen-angen tuh pertanyaan aku. Apa to jane iki? Jane kowe iki ro lintang ki piye? Tekon kae. Nah. Loh, Ah, kok iki tekan netizen iki wis kepacut baper lho iki. Weh, tekono to. Majake. Pripun De Lintang? Oh. dalam. Loh, le tanya Mas Gading aja. Lah kok aku ki ronoke kok malah rono ngrenekke. Oh lah. Lah apa balikan wae yo? Oh, baik-baik aja ya. Baik-baik aja kok. Baik-baik aja. Jane iki kepiye ngono lho. Mesti anggere enek apa-apa ki mesti lintang, pawukir. Heeh. Nang TikTok ki sih anu fans lintang pawukir karo emot ka lho. Jane Jeblukan ulang tahun ka lho. heeh, jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono iki lho. Wah, Nah, wit. Ya tenanan no, Mas. kowe didengarkan kowe. Oh. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe. Oh iya. Majake. Nah saiki terus kepiye saiki? Lho,
Saiki terus. Mau wis terjawab. Kok piye? Baik-baik saja. Ya Dek ya. Iya no. Oke. Ning enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon burimu wis sisan mbokan kowe rasa. Heeh. Wis aman-aman saja. Ya heeh. Yo, wis ya Saiki apa jalames. kok aja lamis? Piye to aja lamis? Yo. Nggih, aja lami. Ora yo tenggo wae. Jane iki apa ada lho, ada apa lho jane iki? Heeh. Langsung langgamnya aja ya Mas. Oh, nggih, derek. Nggih. Nek kula mboten saged nyuwun ngapunten. Engko dituntun karo Dik Lintang. Lha apa ya aku kuwi picak rumangsamu. Nonton ngono lho. Engko ki nganggo kacamata ireng kok ta. Lha kon nulis tukang pijat. Tenanangang senengane kok. Pripun? Ora sida duet. Bah dereng siap lah kula niku di apa jenenge diceting Pak De Putra Digare Genapa niku 2 hari lalu kok ya. 2 hari lalu niku mangke iki ya le iku diapalke. Oh nggih. Lah kok malah ketekan berarti Bapak Putra. Ana apa jenengan pripun? Dalam? Pripun? Dadakan nggih berarti Bapak Putra Digari niki wau. Oh 3 3 hari. lho. Kuwi pas banyak kumpulan aku kayak terus tanggal turun menyang nang kampus kumpulan. Oh, enggak sempat ngehafalin. Nah, sampai rumah menghafal neng kok ora mlebu-mlebu. Menghafal ki nyantol sing nyeneng tawangku mau nyantol. Oh to. Gala-gala ki nyantol. Terus apa jenenge? Singkong dan keju barang nyantol. Nah, bahasan terus habis itu Hamin 2 kuwi iya ngapalke bengine iki aku latihan hari sebelum wayangan sik tadi malam nggih niku wonten latihan kagem benjang tanggal 7 itu iya nah terus sampai rumah langsung kelipuk tidur gak sempat ngehafalin lagi gak semua lah nganu banget kesel banget ngantuk bangun terus bangun sudah jam piro ya? Jam 4 po ya? Jam 5. Jam 5 malahan. Jam 5 sore pokoknya jam 5 sore iki. Jam 5 sore. Terus langsung persiapan berangkat wayangan tadi malam. Begitu. Terus tadi tidur bangun jam 3. Jam 3 menghafal sedikit tadi. Ya. Mengentuk ngarepe tok. Aja sok gampang jadi wong manis kuwi mau. Mengentuk kuwi tok. Lah ya mau jane diangkat dhewe. Napane? Lagune. Jajal sak bait kuwine tok ya. Wis ora sak. Kuwi wae wis kuwi. Sesuk meneh. Ya. Oh ya. Ning kapan ya? Sesuk meneh iki kapan ya? Sesuai banget ketoke rono wis ora apa-apa lah. Gimana Mas Gading ini? Pripun? Sampun? Napa ada lagi yang dereng dipinangkani? Terus enten apa mboten? Kantun Lewung Bude Prastiwi. Oh, Kantun Lewung. Ayo niki ya dikancani no. Nah, dikancani. Oh, dikancani karo Mbak Lintang iki. Oh, Mbak Lintang. Mbak Anting. Karo Mbak Anting bareng. Bertiga. Heeh. Kelo. Ayo Mbak Wis Anting. dirememeng. Ora apa-apa karo tambahi Mbak Agnes. Pras. Sisan 3. 4. Engko lek ketok dhuwur dhewe. Tambahi Mbak Orisa. Wis ngantuk kabeh lho Mas. Justru sing ngantuk-ngantuk kuwi. Sing kira-kira ngantuk sapa? Rasan mau wesan. Sing kira-kira ngantuk sapa? Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Anting kuwi ngantuk banget kuwi ketok. Ketok kuwi kok wis. Terus ana
Mbak Antil. Mbak Anti. Mbak An. Konjuk melu-melu Mbak Antil. J, Mbak Agnes niki ngantuk. Waduh iki Janes bobok iki ya ampun. Ayo. Golek Cahayu. bantal kono. Ayo toh. Alah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Mbak Agnes juga ini. Mbak Agnes juga. Jarene saya ngantuk, aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Saya ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ra ngantuk mimpin berarti. Waduh, Ibu ngantuk Mas. Mboten, aku betah melek kok, Nduk. Ah, berarti Ibu mimpin. Iya wes wong papat. Dur Niki dhewe. napa tembange? Lewo. Oh iya nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Utere. Oh wis lali kuwi berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga, jangan mengantuk. Senyum dulu Wiyaga. Ayo jating til, anu jatil ting. Weru e. Monggo. Yuk. Ting ting ting. Ding ding ding.
Dedep tidem prabawaning ratri sasa terus mancer kawuryan tan kuciwa mamanise mangep sri nateng dalu siniwaka sangya pradase aglar ning cakra wala winulat ngalangut Bung Mas Mangastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra. Ya, punawi Di. Ingkang sekawit Kakang, ulun suwuni tulung supados amboyong dateng pun Puntadewa. Nanging sabab menapa dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan. Werkudara Janaka menapa dene kembar. Dadosna kauningan Adi Guru. Inggih awit saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal.
Tumunten Werkudara paring dawuh bilih anggenipun miji swanipun Puntadewa menika Adi Guru namung wakilan kaliyan ingkang Raka ing sithik pangudal-udal mila. Adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayangan nanging namung dipun wakili kaliyan kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Ha inggih. Mangka miturut ingkang Raka menika sampun sak traju ingkang nami Adil dene Paduka mboten tedhak piyambak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta. Mila swanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kaliyan kadangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang. Ingkang baken peranganipun Pandhawa sak perangan sampun sowan wonten ing kayangan. Ya inggih. Tumuli kula aturi paring dawuh Gadi. Lan hamiji kalian swanipun Werkudara sak kadang. Inggih Kakang. Werkudara Piye? Arjuna lan kembar padha raharja sak prapta kita kulup. Yo slamet tekaku. Pangestu Paduka pukulun winantu ing karaharjan. Nun inggih pukulun. Wirajeng nireng sambikala swan kula. Aku ngaturke basaku katura. Iya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Mangko dhisik konku bakal nampa pangestumu mangko. Merga pangestune wong sengit, pangestune wong ora seneng kowe ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggonmu nampa karo sembahku mangsa borok arep tok tampa lair batin ya kono. Ora ya ora apa-apa. Lah dialah. Bocah kok pintere ora jamak Werkudara. Ngatos-atos lho Di. Inggih Kakang. Kita ngerti apa to sebabe dene Puntadewa ulun timbali. Ya aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Ngerti saka Narada kakekku. Kakang Narada. Menawi Di. Kula sampun dawuh bilih Paduka Kakang Narada ampun ngantos walaka babagan perkawisipun Puntadewa ulun timbali. Wah, wong nyatane kula dioyak-oyak kalian Werkudara kok mboten namung ngoyak nanging ugi nyepatani kalian kula. Arep dikaya ngapa kula niku nggih wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi menapa mboten kapitunan? Mekaten Kakang. Inggih. Werkudara yen pancen kita mangerteni apa sebabe Puntadewa ulun timbali Werdarna apa wae. Siji, nganggo jeneng Puntadewa loro barep kakangku ngagem gelung-geling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa marang kaluputane barep kakangku. Mangsa borong jer kowe dewa sing kedunukan panguwasa. Mula yen tong ngluputake kelawan titahmu manut karo petunganmu mula perkara iki ora tak gawe sebab ning sing tak gawe perkara teka sampean kuwi dadi dewaning para dewa Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo barep kakangku. Ing pangajab supaya barep kakangku mbok patrapi pidana nganggo pawadan kaluputan sing golek-golek. Wah, wong ora luput mbok golek-golekke kaluputane. Wong ora dosa mbok golek-golekke dosa. Jebul kaya ngono kuwi panguwasa sing dumunung ning tanganmu. Werkudara, Piye? cetha yen to kaluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan ngagem gelung-keling boya bisa diapura. Yen pancen barep kakangku mbok anggap luput, kena ngapa nggonmu ngluputke lagi saiki? Biyen-biyen kowe dawa ewuh apa? Yen to nyata lupute ngene barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung-keling, kudune lek mung ngluputke nalika barep kakangku rikala diparingi jeneng Puntadewa. Lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi, kena ngapa rambok luputke?
Wah, teko lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah, nggonmu ngluputake kakangku iki cetha ana sanggit sineting jroning atimu. Mula ora usah dadak nganggo pawadan sing werna-werna. Saiki gage paring dawuh arep kapake aku sak sedulurku iki. Aku mung kari manut. Ternyatane aku titah, nyatane aku menungso. Dewa sing menehi panguripan karo Werkudara. Dosa apa kang bakal tak sandang yen nganti aku wani duwa karo kekarepane guru kakeku. Gage paring dawuh sing cetha. Ora usah dadak wikir ringo-ringo Bathara Maningmaya. Sarate pandam sumula amadangi pasarean ngerangi wadana remu-remu kalingan hangrangan sang tiaman nangkung sumungkem kuling sang kakung roropo baboe maneman peraton tek pranto kula tadah ronte Kakang Narada punapi di cetha titis aturipun Werkudara. Nek ampun ngaten menika paduka Adi Pramesti badhe tos pundi? Mpun kebuka kewiyak wadinipun Adi Guru. Ingkang mekaten ulun badhe waloka kalian Bratasena. Kula semangaken menawi paduka boten lingsem. Werkudara, piye? Pancen dasar kepara nyata kang dadi atur kita. Ana titah ingkang kepengin lan duwe gegayuhan Pandhawa Sirna, mula kang saka kuwi tumuli ngudaneni apa kang dadi pamothaing titah mau. Wah, aku wis ngerti. Ora usah dadak mbok kekalang rembungmu. Lan ora usah mbok kandhake sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa. Sartane ora usah mbok kandhake sapa sing matur karo kowe. Aku wis ngerti kabeh. Lah, dialah Barataya kowe. Ndang buka nisan, dan kandhana nisan Werkudara. Ora liya. Ya mung wong Ngastina karo Bathari Durga. Wah, lah dialah. Atus pundi Adi Guru menika? Atus pundi Adi Guru? Kakang Narada kula aturi kendel sak wetawis. Ya tak meneng. Werkudara, sak banjure kita arep kepiye? Yen kuwi pancen dadi pemarming titah sing njaluk sirnane para Pandhawa kaya sing tak kandhake kuwi mau. Wah, aku ora bakal selak urip ngenteni apa sing dienteni mung mati sing becik, mung mati sing sampurna. Wah, gandeng saka petunganku mati dibanjut dening sing gawe urip. Ya kuwi Bathara Guru sing menehi panguripan karo titahe. Wah, kuwi dadi mati sing sampurna. Aku sasedulur iki patenana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman. Wenehna paukuman sing abot. Werkudara. Lah kok malah kaya ngono tembungmu ki piye? Yo ben rasa melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Wah, paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot tuladane sing kepiye? Wah, cemplung aku sasedulur ning kawah Candradimuka. Aku wis ikhlas sasedulur Janaka kembar. Ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur ana guru kakeku. Wah, wis kake aja nganggo suwe. Aku njaluk paukuman sing abot. Cemplungno aku lan kadang-kadangku ning kawah Candradimuka. Wah, Werkudara bocah piye to iki? Wah, lah dalah bocah iki piye? Wah, jane piye to, Ger? Kawah Candradimuka kuwi panggodhokane Sukma sing nandhang kelewutan. Lah kok malah kita jaluk dicemplunge kawah Candradimuka ki nalare kepiye Werkudara? Wis ben. Wah, wis tak niati.
kanthi cara manggene cetha bakal katekan Sedyaku sak sedulur. Kita darbe panjangka apa Kudara? Kowe dudu perkaramu lan kowe dudu urusanmu. Yen to pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh kelawan Sang Hyang Yamadipati kene nyemplungake kita sak sedulur ana ing kawah Candra-Dimuka. Ora sah dadak dawuh karo Bathara Yamadipati. Adiku telu tak gendonge Candra-Muka tak cemplungane. Bocah kok kaya ngono lho tetek tatak tangguh tanggon sentosa kaya gunung waja atine Werkudara. Kakang Narada kok lho Di. Sampun Kakang perkawis punika sampun paripurna. Tegesipun pendho sampun pejah wonten kawah Candra-Dimuka. Wah, panjenengane kok ya kebangetan nggone nuruti pamoteng dari Durga. Kamangka gegayane dari Durga menika ala, gegayane ora becik kok panjenengan kersa ngudaneni. Bejo cilaka bungah susah mulya rakasa ulun ingkang badhe nanggel. Wah, nggih, semoga Di Guru. Kula tunggak waru godhong dadap lho, Di. Menawi wonten menapa-menapa kula aturi nyangga piyambak. Dialah kok ana buta gedene semono mlebu Balai Martya kuwi mlawane. Wah, nganti ngrontoke usuk. Wah, duh pripun Di? Menika sinten Kakang? Wah, kula kemawon mboten mangertos. Panjenengan menika kudune langkung cetha, langkung pono, langkung pratitis anggenipun nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon. Hung sangaja laju sangayu palungguhan ulun. Kita Gandharwa munggah kayangan Gandharwa saka ngendi lan sapa jeneng kita? Adalah. Lah kok kowe dadak takon karo aku. Aku iki isih tetamu mestine dewa prisa karo kahananku. Lah kok dadak isih nganggo takon barang. Awit akeh saka akeh kewajiban kang ulun sangkul satemah kesamaran ulun dulu marang jeneng kita. Adile wong takon mung kudu diwangsuli kita Gandharwa saka ngendi? Ya, aku buta saka jagat Madyapada jenengku Dewa Amral. Darbe sedya apa kita Dewa Amral munggah ana ing kayangan? Aku munggah kayangan mung arep njaluk margane kasampurnan. Lamun to kaki dewa ora iso mujuti kang dadi penjalukku. Jungring salaka lakon tak walik. Dos pundi Kakang? Wah, tunggak waru godhong dadap kok Di. Lah nggih mang sampurnake mawon wong butane njaluk disampurnake. Njaluk diruwat nggih mang wujuti kemawon to Di. Dewa Amral. Iya apa? Ulun kang bakal nyampurnake marang jeneng kita. Ayo kaki sampurnakno. Ning koso kaline yen to kowe ora bisa nyampurnake aku, tegese kowe ora pantes dadi dewa ing kayangan. Aku sing ora trima. Guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki.
napa? Lah dalah. Geni guntur angin blas ora dayani apa-apa malah gur kaya kembang api. Wah. Enek kula dados jeneng adik kula sirah kula diekek ngisor diwah isine cah. Aduh yaksa. Jeneng ulun boya iso nyampurnake kelawan jeneng kita. Wah, ora iso ngruwat karo aku, kowe sing tak ruwat. Bathara Narada ora wedi karo aku. Ora wedi. Ora wedi. Ora. Bathara Guru ora weruh karo kowe merga kalepetan tumindak ala. Mula paningale peteng. Ning nek ulun ya mboya. Kok iso dadi gedhe semono ki? Aku mbok jaluk. Jaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedhe iki lho? Wah, iki dudu perkaramu. Wis, saiki oyahan Bathara Guru dikapokke. Tumindake pancen nalisir saka kautaman. Ya, Bathara Guru kowe aja mlayu, Bathara Guru. Setyaki Wonten dawuh. Wela bocah iki bar mentas saka papan pasunggingan. Nggih, Janale mencorong. nggih nganyari kok. Ya. Setyaki Wonten dawuh. tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara pawarnandunging Karna. Yen to kadang-kadangku para Pandhawa wektu dina iki ninggal negara Ngamarta. Lho, pepunden Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya, Lajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa Prabu? pun Kakang dhewe uga durung bisa mangerteni Setyaki. Mula pun Kakang tumuli nganti kelawan sira Yai Setyaki supaya tilik marang kahanan negara Ngamarta. Menawi mekaten kula Prabu, suawi kula dherekaken nenggala rawuh ing negari Ngamarta. Iya, ayo Dimas Haryo Setyaki digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk apa ulun? Ya Kresna ulun tampa. Sembah pangabekti kula mugi kunjuk pukulun. Setyaki ulun tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka mlajar-mlajar semu kamigilan ngantos tedhak wonten ing Madyapada keparingipun paduka pukulun kados pundi? Kresna, Kula wonten dawuh. ulun nyuwun senjata pitulung. Kayangan geger Kresna. Lho. Geger sebabipun Ana yaksa kang rusak kayangan. Yaksa kang gedene kelewat ukur, njaluk diruwat nanging ulun boya bisa ngruwat. Tumule yaksa mau bakal ngruwat marang panjenengan ulun. yaksa menika wantun badhe ngruwat paduka pukul Sang Hyang Jatimurti. Ya mangkono Kresna. Wih, iya, nggih.
kula aturi seminggah Bu Kulun. Kula aturi seminggah. Yaksanipun kados menapa kula ingkang sagan andingi Bu Kulun. Apa to Setyaki? Kok paduka badhe nandingi yaksa sangertos kula sadaunipun kula nderekaken paduka Prabu. Koko Prabu menika dereng nate perang napa malih mengsah kalih buta. Wo, lah ngenyek wong kowe iki ya. Marata gage sawangan aku Setyaki. Tadi jenengan kok saged dados ageng ngaten mriku. Rata gage sawangan. Mbok kula nyuwun supados saged dados ageng ngaten mriku. Lah dalah iki jane ya iso gedhe kaya aku arep guru sedhela Setyaki. Nggih. Ngaliya kono iki dudu perkaramu buta sing wani ngobrabrik elek pethukne coba kaya ngopo. Wah. buta madha rupa karo aku gedene padha dedeke ya padha. Sapa kowe? Takon karo aku bolos rewu, kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru iya. Dasar kewara nyata. Ya, aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kelawan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu, Caka Tugel gurumu. Ya kelak limpahmu kowe. Cokot kowe cokot. Waduh. Ayo, meneh. Waduh.
Rame gluting buta kekalih. Rame Cokot cinokot banting binanting. banting. Buta sing kiwa salto ping 50. Buta ingkang sisih tengen salto kaping 1946. Silih nggih genti kalindih teka kaya mangono pangudasmaraning yaksa. Yayi Prabu. Lho, ha menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, iya nggih. Koko Prabu Ndorowati Kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu. kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa. Wah, monggo kayangan digawe sungsang bawana balik. Wah, Ayo, joget. ya. Manik moyo to iki. Kasinggihan Kakang. Lah dalah piye? Piye kowe Manik moyo? Ana apa kowe teko? Kakang Semar. Apa? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat Kakang Semar. Sebabe Krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayangan. kosik. Saiki aku tak takon karo kowe ya. Kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sembaning para titah. Sak laku jantramu iki ditulat sinudarsana dening para titah. Ha nek dewane ya gawar ngawur. Ha mesti ya entuk-entukane lakon sing kaya ngono kuwi Manik Maya. Inggih. Dan bloko. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan Lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa sekawan Werkudara Janaka lan kembar. tok dangu ning kayangan ki perlune. Kasinggihan mekaten Kakang. Lah sak banjure perlune ki apa? Krana pamontahipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados para Pandhawa menika pejah. Kakang Semar Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Semar. Oh, lah kowe nek ora ngentaske darahku kayangan ora bakal tentrem Manik Maya. Jlamprong kembar wonten dawuh Kang Mas
Wonten dawuh Kakang Mas, wonten dawuh Kakang Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujare para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung kawah candra dimuka geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakardine becik. Ah, sabaro yen pancen iki dadi srana nggone bakal ketemu karo wong tuane awake dhewe. Wah, ikhlasno umpamane mati yo mati. Urip ya muga-muga ana panguripan mapan ana ing kawah candra timuka. Jroning kawah aku weruh wujude cahya loro warna biru kang ora mblerengi. Moko akeh sukma ingkang padha disiksa, do pating jlerit, do sambat jaluk tulung. Wah, teko iki ana sukma loro katon anteng. Iki sapa? Atmajaku ngger, putraku wong gagah, putraku wong jlonet, Werkudara Janaka kembar. Wis padha dewasa le cah bagus. Ah, Pandu bapakku. Pandu bapakku, ora nyono jebul bener apa sing tak rasake. Wah, sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Matrip, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jangan diko. Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu, kula nderek panjenengan diko Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama. Kula mboten badhe wangsul. Kula mboten badhe wangsul. Arjuna Werkudara kembar, marata gage midhanget napa kang dadi pangandikan ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun pangapura ya nggir, ulun wis ngrumangsani dosa, ngrumangsani kleru. Wong atuwa kita Pandhu lan Madrimus nyaur kelawan piutangi krana srana tapa bratane Atmaja wekasan bisa nyembuh marang kasuwargane wong tuamu kulub para Pandhawa.
Werkudara, Janaka lan kembar. Piye? Wong atuwa kita wis padha munggah ana ing kasuwargan. Kinarayasana nggone ulun wis nandhang keluputan, ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong tuwa kita lan wis kasembadan. Ulun nyuwun pitulungan marang jeneng kita Janaka. Menapa pukulun? Kayangan ana yaksa loro ingkang ngamuk mara gage sirnakna. Nyuwun pamit pukulun. Ayo diam. Jembare wengi padha. Cokot pedhot gulumu. Mati dening aku. Wela, kok ya mesti ora Mati kowe. Pedhot gulumu. Pedhot tigamu. Pedhot sarapmu. Tugel tanganmu. Pedhot sirahmu. Iki kok ya darah mesti ora krasa ki piye? Ya mene kok isih do tingkelamu to ora. Kepethok ki Pak, mbuh. Tarono Pak. Iki darah sadar apa ya? Ora kuwi. Iki do mempenge ora jamake. Sinuwun sampun sami badar sejatine mujud iki mbok yo kula aturi krasa. Werkudara, apa criteng kakangku? Yai kadangipun Kakang. Yai kadangipun Kakang.
Koemu. Ah, jijik nek ngono kuwi. Ora tau perang, kalusen nek ngeplak wong kuwi. Yai kadangipun Kakang. Barep kakangku piye? Saksuwene si Adi mapan ana ing kayangan. Monggo kabar sing dak tampa si Adi dicemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikane para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi iso niteni marang kelakuane para titah. Yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titah itu muli nibake pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput. Genine kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mangkono Dimas. Iya. Gandeng aku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat supaya kelakon panjangkaku nyuwargake kelawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah Candra Dimuka ora katon panas malah kosok baline. Kawah dadi rasa adem sing weh prabawa ayem lan aku wis ketemu karo Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Bathara Guru wis njaluk pangapura karo para Pandhawa. Saka panguwasaning Bathara Guru Pandhu bapakku lan Babu Madrim wis munggah ana ing kayangan. Weh lah dalah Adiku Di. Yai, yen tanpa si Adi kabeh mau ora bakal kelakon. dudu aku nanging Pandhawa 5 cacahe. Aku mbarep kakangku jlamprong nekula Sedewa kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe supaya munggah ana ing kasuwargan. Yayi Sami Aji, Kula Prabu, lare ingkang dipun anakaken kalian tiyang sepuhipun menika kedah saged mikul dhuwur mendem jero kalian asmanipun tiyang sepuh. Kanthi sarana pangabekti kalian tiyang sepuh saha paring pandurung donga kang tanpa kendhat kalian tiyang sepuhipun menawi tiyang sepuhipun sampun murut ing kasedan jati. Supados tiyang sepuh menika dipun apunten sedaya kalepatanipun saged dados lantaran anggenipun saged minggah wonten ing kasuwargan jati. Kados ingkang dipun lampahi kalian kadang-kadang kula Pandhawa menika kala wau jer nyatanipun sampun kelampahan Yayi. nuning nggih Kula Prabu. Yayi Werkudara, apa? Mara gagih gendongen Yayi Sami Aji kundur marang negara Ngamarta. Ya jlitheng kakangku. Tobat Kakang Semar. Iya. Durga, Inggih. kowe sing mengaruhi Manemaya. Iya ora? Tobat inggih Kakang Semar. Aja ganggu gawe darah-darahku para Pandhawa. Boten kula pun kapok. Kula nek sanjenengan niku kapok Kakang Semar. Mulane rasa ganggu. Aja ganggu gawe. Mulih. Inggih, wangsul. Gelem mulih apa ora? Mulih apa ora? Tobat cici aku cici. Ayo mulih. Ora gelem mulih. Mulih.
mulih ora gelem mulih titerono kowe Durga. Inggih, wangsul Kakang Semar. Tobat, tobat. Sampun paripurna Ndara. Iya, Dipol. Inggih, kula nderek nekseni. Yen to Sinuwun Prabu Pandhu saking Ibu Dewi Madrim sampun